No opinas ya. Rebutan mangan. Ki kaliren nih cah iki. Tata dimasak nek rebut jene. Jan, telak. Dino YouTube e gurisine moh. Iki opo to, Mang? Ora
Lawen dok. Kuwi poso ta? Seger mbokmu. Yo lungguh iki poso. Nggih, napa-napa kersa. Sekali yang ana. Lawe kok ngono segone sak itik sehari. Ora umum. Enak. Beh, masuk. Seger mbokmu. Seger mbokmu.